أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم افتح علينا حكمتك wansur alaina min khazaini rahmatik ya zal jalali wal ikram. An Qais ibnu Abi Khazimi, lan saking Qais bin Abi Khazim, qala dawu sapa Qais sami'tu Abu Bakrin, ngrungu ingsun ing Abu Bakar As-Siddiq. Qala ngendika sapa Qais sami'tu ngrungu ingsun Abu Bakar As-Siddiq ing Abu Bakar As-Siddiq yaqulu dawuh sapa panjenengane Abu Bakar As-Siddiq, innakum sak temene kabeh taqrauna padha maca hadhil ayati ing iki ayat, wa tadhaunaha nanging padha nyelehake kabeh fi ghairi wa tadhauna lan padha nyelehake kabeh fi ghairi mauzi'iha, wa tadhauna lan padha nyelehno kabeh ing ayat iki fi ghairi mauzi'iha ing ayat ing panggonan kang sakliyane ayat. Wa inilan sak temene sami'tu Rasulullah, ngrungu ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul iku dawuh sapa Kanjeng Nabi, ma ora ana ming qaumi saking kaum ya'malu fihim kang nglakoni kang den lakoni bil ma'asi ing dalem kaum apa maksiat. Ma ora ana ming kaumi sangka kaum ya'malu nglakoni fihim ing dalem kaum bil maksiati kelawan maksiat. Wala yughayru naha nanging kaum mau ora padha ngowahi. Wala yughayru naha lamun ora padha ngowahi apa para kaum ila ausaka kejaba ameh ayyamahumullahu bi'iqabi minhu, ngruntukaken ing kaum sapa Allah bi'iqabi minhu kelawan siksa saking Allah. Jadi keterangan yang terdahulu iku ngizini salah sijine wong iku fokus nanggone keselamatane awake dhewe. Fa'alaka nafsaka, hanya ketika kondisi sosial wis bener-bener rusak,
sistemik wingi diterangno nek apa iku perkara-perkara donya iki sing diutamakno terus kikir terus wong iku benerno awake dhewe-dhewe mengklaim merasa dirinya yang paling benar. Itu kerusakan yang sudah sistemik wis nemen donya iki apa iku rusake mongko iku diizini salah siji yakni ketika orang sudah keras kepala dengan pendapatnya, tidak mendengar kebenaran, iku nggone hadis wingi diberikan izin untuk keselamatan diri sendiri atau fa'alaika nafsaka. Terus ini diterangno maneh wong sing apa itu berpegang pada sunnah di tengah masyarakat yang membencinya, itu digambarno oleh pahala 50 sahabat. Iki bukan berarti derajatnya iku padha melampaui para sahabat secara umum. Tetapi ini adalah motivasi besar yang berpegang teguh pada sunnah untuk tengah-tengahi masyarakat sing geting nanggone dheweke, sehingga Allah melipat gandakan pahala. Itu gambarane ganjaran 50 sahabat. Tetep gak podo antarane ganjarane apa tetep gak podo. Itu kan berarti ngelampaui ganjarane para sahabat. Nah, lanjut. Kritik Abu Bakar pada hadis yang berikutnya itu, Abu Bakar melurusno orang-orang yang menggunakan dalil agama bersikap egois. Seringkali orang menggunakan ayat jagalah dirimu sebagai alasan untuk mendiamkan kemungkaran. Abu Bakar memperingatkan bahwa nek mampu nyegah tapi menengahi, maka kita pun akan ikut terseret saat azab sosial turun. Wa an Abi Ibni Mas'ud lan saking Ibnu Mas'ud radhiyallahu ta'ala anha, muga-muga ngridani sapa Allah taala, saking Ibnu Mas'ud annahu sak temene dheweke iku su'ila den takoni an hadzil ayat ing atase iki ayat. Faqala mongko dawuh sapa Ibnu Mas'ud laisa za zamani zalika, ora ana utawi iku zaman mengkono-mengkono. Laisa ora ana za zamani utawi iku zaman zalika mengkono-mengkono. Walakin lan tetapine Iza kasarut us akeh ahwauhum opo hawa nafsune wong akeh wal waliful jadala lan wis dadi pakulinan fa'ala mongko iku dadi
kewajiban fa'ala kuli amrin mongko iku dadi kewajiban kanggo saben-saben fa'ala mongko iku dadi kewajiban kuli amrin nafsahu kanggo saben-saben wong ja'a ta'wilaha wis teko apa takwilane ayat. Fa'ala mongko dadi kewajiban kuli amrin nafsi saben-saben wong apa kewajibane moyo ngreksa ja'a takwila wis teko apa takwile ayat. Jadi Ibnu Mas'ud nyoroti tanda kerusakan zaman itu ketika terjadi debat dan adu argumen, al-jadal lebih disukai daripada mencari kebenaran atau beramal. Ketika orang berdebat hanya untuk menang atau mengikuti hawa nafsu, maka nasihat dan amar ma'ruf tidak akan lagi didengar. Pesan utama dari seluruh teks ini adalah keseimbangan. Selama masyarakat masih menerima kebaikan, kita wajib terlibat social responsibility. Namun jika masyarakat sudah mencapai titik di mana kebenaran dianggap asing dan perdebatan menjadi hobi, maka menjaga kesalehan pribadi adalah prioritas utama agar tidak ikut terwarnai oleh arus fitnah. Yang menarik untuk dicatat bahwa Abu Bakar As-Siddiq dan Ibnu Mas'ud memberikan sudut pandang yang saling melengkapi. Abu Bakar memperingatkan agar jangan apatis terlalu dini, sementara Ibnu Mas'ud menjelaskan kondisi fokus pada diri sendiri benar-benar harus ditetapkan, benar-benar ketika dalam kondisi darurat. Insan isnada wallahu a'lam bishawab.